Bayaran, guys. Kerjane urang bar wis bayaran sik iki lho, guys. Bayaran ngono lho. Mbak Yul, lha kok entek. Ora apa-apa sayang, cah iki los, gak rewel. Harapan karo bayaran gak nyeklip piye iki. Ala-ala disempat-sempat ning apa wi? Kilo Mbak Yul, kilo. Sarapan mbak apa, Mak Sum? Sarapan lawuh. Gocel. Oke, mantap. Makane iki lho, sama mendut. Halo Mak sayang. Apa sambel? Mak jangan ki, Mak. Mak, Mbak Putri, mbak apa Mbak Putri? kesan sayur asem. Mantap. Iki lho. Sayur kuasem. Lah, lan dito kok duduhe tok kok ngono. Mbak Tri. Halo. Jangan asem, Bos. Oke. Mak Boyo, Mak Boyo. Kilo. Mantap bayarane. Abang merah biru. Mak, duweke kok mbok sempetno ning kono kuwi to, Mak. Iki lho, abang to. Nopi? Kotokan lele. Mbak Ning. Jangan lumbu. Lumbu. Lha Mbak Ning pentol Mbak Ning. Heeh. Aku duwe pentol nduk. Lah, iki ganti Yuli sarapan lawe pentol goreng karo sosis ambek balur. Gak lupa karo tahu. Sambele. Sambel tomat. Oke. Ya sesok nopi tak ajak tonjo ya. Cek guys, sarapan cek guys yo lho. Mantap ora Mbak Yun. Ya mbon. Oh Kak sesok dingoni. Nek daerah kono to. Dingoni. Gak usah mbontot besok ya sing ikut aku. Ketamane Mbak Yun. Jangan. Sarapan cek guys. Bismillah. Nang Mbak Yun sesok. Kok Kang. Angsa semang. Oh, seman. Tani dalan Mbak Yun. Dalan Rambah.